duwe bojo kaya ngene. Nyapa Mas? Tangi turu. Heeh. Dibawani. Dibawani. Arep turu dibawani. Wayah turu diapakne? Wayah turu ditumpak. Monggo iki. Wedi aku. Dilajengne Mbak. Datang kengkang cakete ati yen cedak tansah mulat sito asih Pindo mimi lan mintuno. Wong-wong lek ilustrasi musik ya ora mungguh. Lah ya koyo kresek barang iki piye to Mas? Kok mosok enek suara radio. Ya jawane ben koyo wong biyen ngono kae lho Mas. Iki enek manuke iki ning kene iki manuke. Oh iya manuk. Manuk. Lah iki jawane suara radio. Ya ta. Lah iki sing blekutuk kok. Ya apa kok nek blekutuke barang iki Mas? Aja kaya kuwi cilianku ning kali ngono kuwi lho. Wah sing kejongor kata Mas. Iya. Hayo barang Kang Mas hana tepi wajib Nang ayo. Situasi Aku kan setia satu wikin nganti saiki bebasane kadang kepapat obur sunat handiko pangayomanku lahir batinku wis nyata mong sajake ati kosa mune kurang reno Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Ya apa? Semangat kabeh. Semangat wis jangkep. Aku lek ngene jeneng bunga ing atiku, Mas. Ya ampun.
Pemenang mbok sanding. Lah kok iya. Ndak demen. Ndak demen aku mbok sanding. Ndak demen to? Alergi. Kok ora tak sanding. Anu aku malah pilek to Mas mbok sanding Mas. Saman mengandung flu paling. Aku bukan mengandung flu, maksudnya flu burung aku. Dawa men to? Bonus. Oh bonus. Loman men to jane sampean ki. Aku bonus. Jen cowok royal lho ya. Royal nan lek wis swara ya apa lah. Jen royal banget to. Ora mung swara awe royal. Dari ki awake dhewe kok nang ndi Mas? Nang ndi oleh. Iya to? Nyapo tenan to aku pengen nang McD ya. Ora apa-apa McD dikiclik diapani oleh. Apa kuwi? Tunggal-tunggalane McD ngono kok. Walah, kuwi nggon maem to kuwi ya. Ora roh caca ndak. Oh ndak roh. Sampean tok sing ngeroh ya. Kuwi anyar to kuwi. Anyar caca kopken barang ora kopken. Apa kuwi kopken? Kopken lho. Apa Mas? Kopi karo kopi kenangan. Oh, kopi kenangan. Wah iya iya. Oh iya, roh ya sampean. Tak otak. Ya, tambah ono Mas Ansa iki engko ya. Tambah donga. Tambah semoyo. Mugi antuk berkahe witi. Campur sari Arnila Putri. Terima kasih Kang Mas Oka Marewojo. Abil Audio matur nuwun. Setyo satu witi nanti saiki Mas sampean kok gidik-gidik ngene iki nyapa? Kami tenggengen aku. Nyapa? Ngene sinden yo apik, nyanyi dangdut yo istimewa. Terus
Wong Aku sing ndak iso nyanyi jeder Mas. wong wedok tanpa cacat ini. Masa anu, sampean paling ngalem-ngalem aku ben aku gelem mbok cedeki to. Lah ya ora, jenenge aku ki ngalembono ki sesuai kasunyatan. Masa to, Mas? Iya. Ya Allah, terima kasih ya Mas. Aku jek ning kopken ya Mas. Iya iya. Engko tak jak kop karo ken. Loh. Jerekmu kopi kenangan. Lah Iya, nek 24 jam lho ya kuwi ya. 24 jam iya. Long time pokoknya. Kop ken. Lah iya kan 24 jam itu long time ya Mas. Enggak boleh. Ya ampun. Tapi akan ya sinten Mas Aryo. Mas yo. Nggih. Apa ya? Siap. Mugianto berkahe witi Andi ngomong tansah limpah banyu setya kula ben Setia Tuhu sampun Kang Mas. Setia Tuhu jangkep Ini spesial sakdawane. inggih untuk kedua mempelai. Doa yang terbaik untuk kedua mempelai juga Inggih. ya Mas.